mon badhe? Balung kencing apa? Kok tak omongi iri-iri ae. Anu to tunggale banana Thousand gitu. Lah, kuwi lho, Bang. Kampung Pampir kuwi. Heeh. Adem. Heeh. Tenang. Lah piye apa solusine? Apa? Nyapa kok gilani ngono rupamu? Patra raiku yo ngene. Apa semu banci ngono. Kowe selingkuh ge apa? Iya. Aku ki oleh kabar apenak lho Badhe. Lho, Nggih. kabar Ora piye? ngerti to kabare Bambang iki tepundi-pundi lek Kula iki dikabarne lek selingkuh. Gek wedok andi sing gelem karo aku. Nah karo aku kowe kok Apa kuwi? Layang kangen kan ngoten niku Oh, repe. kaitan. Lho, repe lek kono ya. Ramai ngalor ngidul ngombah motor. Kok panggah ngembah ngomong. Nyangking. Oh, duk ngono. Duk cakepane duk ngono. Lah nek sing nyuwun ora jonggrang ora, Mbok? Lah, loro jograk iki piye? Kowe ki mbok sing sportif. Ora tanggung jawab iki. Tapi aku nyanyi iki, aku yo njaluk penjalukan bapak nyuwun, aku yo nyuwun. Nyuwun apa? Aku nyuwun kabel duet karo aku. Dawuh Pak De. Iki ana penjerane Bapak Warno. Nggih. Dikasihati. Iki netakake wayahe ya, Mas. Oh niki? Oh, Oh, Pak Warno niku dados yang kakung. Yang kakung. Ngaten, nggih. Nggih matur nembah nuwun. Ya, Mas. Ingkang diantu-antu pun lumaku, ingkang dipun anti-anti. Pancen bener Mas Bambang. Nggih. Ya iki sing dianti-anti iki wis tekan janjine. Nggih. Ya ana ing bengi iki. Mapane iki ana ing dina Rebo Kliwon malam Kemis Legi. Ya wis iki malam barokahi panjenenganing Bapak Suwarno. Leres. Ya. Muga-muga sawise Bapak Warno iki ngundang awake dhewe bales saka Gusti ditambah rezekine ya. Amin. Amin ya. Wah niki dalange kali Mbah Raji nggih kula aturne kala wau. Heeh, piye dalang. Damel status pamlet niku. Status pamlet. Sesasi. 24 jam ilang gaene, 24 jam ilang gawene. Pancene ngono kuwi, Bang. Ngono. Ya seneng-senenge lah wayahe, seneng-senenge lek nyekel HP lek nggih ngoten niku. Lah iya. Dek HP-ne apa to? HP. Andriot. Andriot. HP-ne Andriot. Ya Mas Bambang, wayahe seneng-seneng. Nggih no, wayahe suka mono suka. Suka, parisuka. Parisuka. Ya. Niki wayangan lain daripada yang lain. Sing kula kangeni kali rencang-rencang kok nggih ngeten nggih wayangan klasik kados ngeten. Nggih. Iya ya, Bang. Tak dongakne jenengan Dik Sis dados dalang kang pinunjul ya, Dik. Tak watak watu raimu. Kengengesan. Mboten badhe. Kula niku kali jenengane napa enten balung rine. Ora nek balung rine. Ibarate jenengan niku nggih piantun sepuh nggih anggap badhe kula kiyambak. Kula pundi-pundi. Oh, ya. Nggih to. Dawuh napa ingkang jenengan sabdake kula turuti. Pancen, Bang. Nah, sejene kowe iki melawak, kowe iki kudu jejeg lemu dadi dalang. Wah, kula pun jejeki niki. Jejeg sapa? Jejeg keprak niku lho. Saja. Nggih. Niki alhamdulillah. Nggih para rawuh ngaturi pirsa bilih Mas Bambang menika lugunipun menika nggih dalang. Makanya mboten percaya kula buktekne, Mas. Dalang setahun pisan. Ngono torok lho. Ning ora, Bang. Iki pokoke iki engko ya mandi sabdaku. Amin. Ya ta? Nggih. Kowe ngalep berkah engko. Nek aku dawuh mesti kudu dilaksanakan. Sendika dawuh. Lah ya. Siap, Badhe. Kowe engko mesti dadi dalang apik, dalang kondang. Amin, Dik. Ya. Saurane pokok dalang payu. Oke, matur nuwun, Dik. Ya, Bang, tandake campur sarine. Campur sari. Iya. Niki manut kalih kula. Ya, manut awakmu iki, Bang. Nuwun sewu, iki kula niki nggih sing saking Anjuk riyen nggih. Nggih. Niki senengane campur sari wae tibake kesukaannya klasik. Oh, klasik. Niki gawane tukang siter niku. Oh, iya. Nggih. Niki gawane tukang siter tur nggih tasik kinyis-kinyis lho. Masa? Nggih.
Nggih, niki gawane tukang siter niku lho sing Oh. lambine beda dhewe niku Bapak Ibu nggih. Kris ta? Nggih. Aja. Mangkane bojone kan dia tukang siter to macange. Bang, iki ora kok aku anu lho ya. Kris Nggih. iki tenanan kok. Nggih, dawuh. Nek dawuh matur karo aku iki tenanan. Nggih, nggih. Aku ya dawuh iki cara hitungan Kris sing dadi tenanan. Nah, kula Kris dituturi karo Mbah De iki kudu. Saiki wayangan nek umpama kene sampe tekan Rami Nganjuk kono ada ta? Lah nggih ada lho. Teko lho. Teko wong buta. Iya, buta. Wong buta jajal lah. Lah arep nggih ngamar apa? Aku lho kaget Bang aku. Lho, Kris teko ya aku yo. Nggih teko, lah nggih Iya, iya. ngamar apa duwite? Wong sampe bojone iki jawane dientot ben kaya calone. Lho. Calone. Heh? Calon. Calone iki diento. Oh, Deta. Krungumu diento ora tembung ento. Kupingmu. Anu sone dijelasne Mas ya ento nggih. Diento ben kaya artis untune dikawat. Saking ora kuat tuku kawat, pesiter dibethoti dipenekne untune kuwi. Nah kene wulan andung-andung disepoti Mas. Cek. Wulan andung ya ramatuwa saben wulan saben taun asinare Candra Dewi ala emak kepilu padyang mendem gadung bakalan wurung wulian andung-andung ana awan ana mendung ala emak nangise wong lanang kang ketung yo kang dayang awak kula kaloyong yong dayang awak kula kaloyong apa-apa pales ritek gamelan nari ngene iki gamelanan ngono arep munggah kene 50 sik angger petuk. Selamat malam Mbak Wulan. Selamat malam. Lho untune dikawat iki kek kawat siter kuwi. Munya namane kok iya. Oh kawat iki jalane iki lho ngomongnya kangelan lho Mbak De. Lho iya. Sampai nyanyi bocah gunung to ngeten. Ora ngomong. Caitan. Nggih ora. Ngene iki ngetes. Lho, ngene iki bukan pembulian. Ngene iki ngetes mental. Ya ta? Lek berarti sama mentale apik ora nesu ki seniman sing apik. Ngono lho. Kowe gek kelainan mental. Heh? Kelainan mental. Lho Kris kok gelem lek kelainan mental. Nggih. Saking Nganjuk. Encik. Nganjukipun pundi? Balong kenci. Kecing. Balong kenci. Balung kecil. Balong Bang. kenci. Balung kencing pundi ta, Pak Dik? Jenenge Ora genah ta balung kecil ora balung genah. kencing napa tadi? Balung kencing itu kecil. Balong kenci. Balung kencing ini pripun, Pak Dik? Balung kencing apa? Kok tak omongi iri-iri ae. Anu to tunggale Banana Thousand gitu. Lah, kuwi lho, Bang. Kampung Pampir kuwi. Nah, iya ngono. Yang 1000 to. Dalangnya apale sapa to, Pak Dik? Asline iki gondang. Oh, Gondang Nganjuk. Ya Nganjuk. Oh, nggih. Iki gondang. Oh. Nek balung kecil ngalor, Bang. Penak, Pak Dik. Alah. Tas kandan. Ono ulah ora percaya. Ketaya pengalaman rono. Iya, anu piyambake sering. Oh, nggih. Aku ki sering rono, Mbak. Dhisik kuwi- Mayang. Iya, garang pulo, barang iki tanggane kula iki biyen tak wayangi ngono. Nggih, balung. Goro, barang iki biyen iki. Guyangan. Guyangan. Nggih. Ngaturke apa niki mumpung pandemen ringgit rawuh sedaya lho. Iya ta? Wonten Pak Tul Kiyem. Oh, Pak Tul Kiyem. Rawuh mboten? Ya. Nah, Pak Tul. Ngapunten wingi mboten. Terbatas Pak Tul Kiyem mugi wonten kerawuhan onere campur sari. Wah, pengendang. Iya Surya ta. Buana Kabul. Oh, Pak rawuh Kabul. mriku. Matur sembah nuwun Nggih. rawuhipun. Terus dalang-dalang Kediri niku nggih sampun rawuh. Kaya ta. Sapa Mahendra? Indra. Kipli. Kipli dalang apa? Dalang jaranan ora payu kok.
dalang jaranane ditolak kok dalang wayang. Oleh sia-sia. Ya lek kuwi dalang kerusuhan ning yoga ya. Oh, sia-sia Bang kowe iki. Terus ugi pikantuk salam saking Ki Didik Wibisana streaming lumantar Cah Gunungan. Oke. Salam kagem bademu, siap. Ya, anakku lanang Didik Adike Wibisana. ditutne lombang adike, siap Pak, aku yang ngono. Kurang ajar. Pitunggane. Nggih, pun iki kali dalang sinten malih nggih, dalang. Pras, Mas Praseko. Oh, Praseko. Matur nuwun, Mas. Dalang Pras. sakmeniki ana ngejak aku ora tau nanti. Iya. Ya lagune apa, Nak? Nyuwun gerajakan mawon. Gerajakan? Nggih. Ya. Mambiat mayon neman beda. Langsung mawon. Iya. Lagune apa, Nduk? Gerajakan. Kres, sesuk iki panguren ngisore dhuwur tok malih nyangsang lho. Arep ngomong Kres sing ngendang, ayo. Lho, ya ben sarimbet dudono kabisan mengene kene. Oh iya, Kres. Kres. Ya, Kres. Ayo kedak, Kres. Ayo, Kres. Meden ayo. Ayo. Wes tangko tak tambahi kok. Kres. Tambahi gawean ra penak ngene. Ayo Mas. Ki lho, Mas. Kres. Mas. Iya. Ah, ayo, Kres. Iya. Ayo Mas. Kula Kres dicak ayo, Mas. Ayo Mas gerajakan Ayo, Kres. Lah ngono lho. Kowe iki cah isine kudune nduduhke ket. Beh, yoga mbok sing apik. Mbok sarungan mau piye malah. Iki ketok arep kangge gitu iku. Nah, aku percaya lan, Nduk. J. Mas Kris iki mbiyen wis tak ruwat. Lho, wis diruwati Bathara Kala moh wis sami. Petuk Kris limpang. Dhisik ya, ora sambok pikir. Tenang ya. Ning saiki wis dadi, aku yakin kowe. Wis waras bocah Bathara Kala moh petuk. Saiki wis pais wis dipangan Bathara Kala wis ora doyan Bathara Kala. Wis dadi Bathara Kala nyedhek Kala Cakra ana cara. Wis ngalih to. Malih. Caidan. Nah, iki Kris apik lho kendangane, kelakuane sing elek. Ayo Le, rajakno Kris. Ayo, Kris. Ya, rajakan Banyuwangi. Semangat to, Kris. Ya. Dados. Yo. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi.
apik, sing joget pirang apik. Mbok garap apik. Pripun ta? Aku lagi iki lho gerajakan nggeh-nggeh ora. Kalau ditote pitik-pitikane kudune nyegel ra kok malah. Lah pitike kalem kok. Pitik arep ngedok kok. Piye ta? Maksudku lek pitik-pitikan nggih sampean yo nyegel tantang ngono. Ora kok malah aku ngene, teman. Lah Wes jane keblek ngising ngono. wong kan dewi-dewi. Iya ning suasana musik iki gatekno. Geraja tantang tak tuntel tuh. Tak tentong. Tak ngono ra kok. Geraja. Keblek ngising ngono. Piye to? Ora apa-apa. Lek sampeyan kirane, sampean sing marai nyanyi sapa, Kris? Nggih. Kris kan gak iso joget. Nggih. Nyang omahku wae. Tak warai joget, dhewe ora usah ngejak Kris. Wis tak jamin dadi. Terus ya, Mas, oleh ya? Oleh iso dadi. Engko sampean nyanyi apik, joget ya apik, langsung dadi wis to. Sedina ganden ngono Dadi apa ya, Mas? Dadi cilik-cilik lah. Piye to? Jaedan. Kancane genggek. Ya wis gak apa-apa, jenenge belajar. Betul apa-apa nggih. Ora apa-apa, untung ayu elek tak tugel ndasmu. Nggih. Nyapa Gres, trimo wae. Sabar. Meneng. Sabar. Sabar amelu. Gak apa-apa ya nduk lan ya, nglatih mental ya ta. Panggung iki ngene iki isine wong sandi. Potongan rengkek ngono. Oh alah, yoga trainingan mulih ngono. Wong iki mbok sing sarungan, enek to sarung jarik kan yo enek. Lah becek kok golek ijol rene we. Bar becek terus rene golek ijol becekanmu mau. Iya. Wong jaedan. Nggih, niki Ya, Bang, dilanjut, Bang. dilanjut neh. Ya no. Nggih aku. Ora usah nangis lan tak culek motoku lho iki. Tak culek motoku. Ana iki Dinda Bestari. Tabun ya Dinda Bestari. Yo. Jret. Lho kok gak dikai jret to? Ya ngomong dhewe, kok gak mbok kae jret. Lah ya gak dikai jret arokno. Apa siramu dijretne lawang ngono? Ya siramu dhewe wi kok ngejak padu. Isuk-isuk hawane adem iki. Hah? Hawane adem. Oh iya. Masa ta? Sing burindi. Lah ya. Sik to, sampean adem. Heeh. Tenang. Lah piye apa solusine? Apa? Nyapa kok gilani ngono rupamu? Lho, patra raiku yo ngene. Apa semu banci ngono. Gue pau. Iya. Gak tulen. Iya, iki sing mirsani akeh banget no. Banyak sekali ya. Sampai aku tidak bisa melihat satu dan satunya. Iya, karena cadok kamu. Iya. Wes, iki arep nanten pamundutan. Iki kok ketokane iki wis Merdeka. merdeka kok, Bang. Iya Lah piye ora apa anek pamundutan nomburi diburubut lagi. Lah ya aku mangke ya ingo-ingo lho kok terpal aku ya. Monggo mangke mbok pilih Bapak Ibu ya tamu undangan dan juga keluarga besar mbok menawi badhe ngersake tetembangan. Nggih, mbok menawi request. Pak Tulkiem kayak Pak Tulkiem kayak. Pak Tulkiam mangke lek badhe request nggih saged Pak Tulkiam. Paranono wi lek gak sesideman ya gubuk wi. Peh lho kok. Kok apal men to, Lah iya. Pripun to penggemar wayang kulit to Pak Oh Tulkiem. iya, Pak aku Tulkiem percaya. bisa Pak nggih Tulkiem peci pancen abang, Le. penggemar. Tahu. Basamu ya aja Iya, peci. ngono. Lah Topi. oh topi. Wis Peci. ganti ta. Napa Pak Tulkiem? Meneng kok malah bajing loncat barang. Sapa to kuwi mang sing muni? Napa Pak? Wong iki ra gelem karo wong lemu njaluk sing cilik-cilik. Ya engko ben karo Mbak Bepa senengan. Heeh, lah kuwi lho. Wis sembarang arep baturke apa, Nak? Sudah. Napa, Bu? Aku tak
tak loncat ae. Katresnan sejati. Ya lho Katresnan bapake sejati. ngersani katresnan. Oh nggih. Dewe ya. Piye to? Sama kamu dong sayang. Dari tadi aku tuh nggak kamu kancani loh. Basa kancani lho iki lho. Ya ya. Sembarang. Janji tresno disekseni. Bapak mbok bilih badhe nyanyi, Pak. Bapak badhe nyanyi monggo lho. Saestu kali ini lebok nih lho. Aja ngino ngene yo seger lho disawang apa Yo, kaya yo. awakmu tong glundung malahan. Mau marah-marah. Jan rene bangkekane blas demek. Lah mbok demek nek tak cepet enek. Cah oh. Iya toh. Sayang aku dijarak ini kok sayang. Apa kowe nyeluk badhe kusis apa sayang? Iyalah. Ora ana apa-apane wis Ora apa-apa. Sementing kan tenagane to. Lah kuwi lho, Mbak. Sawan bisa nyontekne kok tenaga. Iya toh sayang kecewa. Wes kok gatekne Ora Bambang. badhe kuwi kuat. Pembuat wayang kayu. Oh, tak kira pembuat yang Anak. lainnya. Kuwi bola-bali lho ya. Katresnan sejati. Ya, Dinda. Saksine Buraji. Ngaturake apa, Dok? Oke. Tresnan sejati. Sampun sayang. Oh, nggih. Terima kasih. Ya. Ngene kok jare wong lanang lek nganu nyalahke wong lanang. Padahal sing wedok ya nyah mbok kira aku gak gelem. Gelem. Aku sing moh. Heh? Moh. Tenan. Bulak mergo rupamu. Meneng. Wajahku magrib. Iya. Ora apa-apa, Nduk. Wong rupa iki kena didandani nggih Mbak Deng nggih. Oh, iya, iya. Rupa iso didandani Disulat piro suwene ya, Mbak? Nggih, justru aku lek malah ganteng malah ra payu. Ora payu. Nggih. Niki disponsori oleh sego pecel. Oke. Oh, Angger munggah aku mesti segone met. ya. Neng mboten napa-napa wong ya nggih. Enak ya Lek ya, enak. Nggih. Niki napa malih? Ya, Sti. Minangkani Pak Tul Kyem rin kedap Pak Tulkiem menawi kagungan request. Kowe kurang to. Nggih. Monggo Pak Tulkiem. Apa yuk kurang yuk? Anu Wahyu Balawan iki lho Pak kurang banyak janjang ini. Lah ra isin. Apa Pak Tul Kyem? Tombo kangen, empun wae Pak, lintune tombo kangen. Gubuk Asmara. Ya. Ya, kebekas banget. Ayo ki sing nyanyi sinten? Kanton Rere Kali kale Mbak Nuli. Mbak Nuli. Nggih. Napa Wepa? Wanita bertombak. Kok sing apik iki ngene, Bang. Pripun? Engko setemamu Mbak Nuli, engko Nggih. keren-keren ae. Oh keren-keren. Oh iso. Iki bom yo. Dalam niki to, ampun dredeg soalnya dredeg Pak sik bendahan sik. Soale dredeg. Kuwi musuhe aku, Bang kuwi. Heeh. Anu ngapunten lek sing pinggir dhewe mboten mantun kula soalnya kakunge teng mriki. Lah dalah. Nyegat nek modele. Iya. Sinten niki? Yes. Wepa no sinten Pak De? Rere, Mbak Erni, Wepa. Mbak Rere sik ke belakang. Kanton Wepa kali Mbak Erni. Sinten? Mbak Nuli mengke dingge pasubuhan to. Tentekan kowe tancep kayon Mbak Nuli lagi metu. Sinten? Manut. Oke, wes. Ya. Sinten Mbak De? Mbak Rere. Ayo. Mbak Rere tasik teng kamar mandi. Oh, Mbak Rere kemar mandi. Wepa. Oh, ya. Oke, kene. Ayo. Iki kula golekne gubuk Lah, sak iki lho, werenge. tenan iki. Yo gubuk. Komandang suarane. Tola-tole kapenak one. Basa tak matne mripate Wepa kok kaya kucing. Lho, agitmu ki mauno wah tenan. Aku ra nyono kok kene iku mang.
Ora nyono aku mang. Jenengan remen lek Bepa. Walah aku mang teko ngono kaget aku. Kagetnya seneng napa kaget bingung? Yo bingung. Bingunge? Bingunge iki jane iki lanang apa wedok. Aku iki ngono. Niki bener Mbak De, lek kon njaba ki lan kok ki wedok. Wedok. Lah iki lho sikile metu jalune. Sing wong edan. Jenenge sindan metu jalu. Mboten Mbak Yu guyon. Iki jalu sing cilik. Enek sing jalu luwih gedhe neh. Enten. Manggen teng pundi? Karo wekmu jaluku luwih gedhe jalu. Neng nggonku ndenge tak kom lengogas ya gedhi ya jalune. Tak kom lengogas dina lah kok mbembeng. Gedhe ya lek kowe selingkuh ya apa? Iya. Ya. Aku ki oleh kabar apa enak lho Mbak De. Lho, Nggih. kabar Ora piye? ngerti to kabare Bambang iki teng pundi-pundi lek Kula iki dikabarne lek selingkuh. Gek wedok andi sing gelem karo aku. Nah karo aku to kowe kok Kere. Lah lho ngenane. Loh, iya ta. Ayo. Neng di Wong tanggapan kowe melu niken. Lah, Kowe lah. cek aku no. Loh, ngono kuwi jajali. sing di to. Alah kowe mendem kowe to. Wah nikahe to. Iya lho kena kowe nduduhne aku, ngono aku. Nggih bener Mbak De kula VC niki Bapak Ibu kula VC niki nggih to. Pas viral di screenshot. Terus di screenshot. Lah wi rencana kan kita adol to Mbak De. Soalnya nek sing butuhne ngoten lho. Makane kula VC iki lho gambare ngoten lho maksude. Oh, ngono. Nggih, kok trimakno. Saurunge anu ya mbok jajal sik no kono. Terang iki pancen ngene, Kowe Mbak. aja ngono iki disyuting kabeh dawuh Mbak De. Ya, aja kagetan. Pancen Nggih. wong iki nek lagi kondang pancen yo ngono kuwi. Lah nggih angine iki presaya banter. Tenan. Kowe iki lho mbok yo gendaan iki mbok yo gendah karo sing sinden. Lah ngono. Kok gendak karo aku. Lah sing golek resiko sing ra meteng. Lah kowe rasungkan karo Mbak Raji. Lah kuwi lah. Baraji ki yo karo kowe. Mbak Raji wis suwi lho Mbak karo aku ngenteni. Lho lu ning gunung uwi tangane Bu. Walas terus kowe karo Baraji kae wadul aku mlebu rumah sakit gak kena dicepot ya ta. Wong edan. Saking anune kae. Saking opone Maksudnya katresnane mboten kenging dicepot. Mergo saking nancepe tresnane Mbak Raji kalih sinden koko blok niki. Enten lho. Sing nancep rasa tresnane. Iya. Ngono lho maksudku ki. Ya aku Sampai biyen yo loro Mbak Raji. sadurunge karo Mbak Raji yo karo Pak Sis. Lho, iki Iya ta? astagfirullahaladzim. Kula dangu nggih nderekne jenengan. Yo duwe anak sitok tapi gak nek ndase kan. Metu kentol ya dana sitok. Melu dalang iki yo, Bang. Nyapa? Nggone nganjuk. Heeh. Kae ibuke tuh iki ya, Pak. Wis. Ya Ya, Pak ya. Yo wis yo. Ya ibuke dudu iki. Terus tanggapane nganjuk meneh brambang-brambang. Lah. Ibuke duduk kuwi. Terus baron rada nganjuk neh ning baron mbok ning ndi kan? Ibuke ya duduk Duduk kuwi neh. Aja ngaco kowe iki. Ibumu enek iki lho. Lho, duduk iki kok, Pak. Kurang ajar bocah iki. Ngeten lho Mbak De, prinsipe kula kalih Wepa. Heeh. Jenengan nek kalih kula kan carane dulur. Heeh. Kula kalih Wepa niku nganggep jenengan dulur lek dulure iki seneng, awake dhewe Melu melu seneng. seneng. Tapi lek jenengan susah, awake dhewe malah tambah seneng lho Mbak De. Oh, caidan kuwi. Ya jenengan ketahuan pinten ya, Pak? Bejan nemen. Derene tiyang iki. Kuwi biyen. Aku ramah itu. Lakon biyen. Wis ngono kuwi lakon Nggih, biyen saiki. alhamdulillah dari ceritane jenengan sing nyuwun sewu garwane gonta-ganti. Saniki wis menep. Wis menep aku. Alhamdulillah. Saniki dadi Wis dalang menep kok, aku penguatan. menep. Dalang ruwat wis kudu menep ora oleh Ya. korban. Alhamdulillah nih Mas. Heeh. Yogane ya pengrawite ya iki, pengrawite. Heeh. Ya panggah. Panggah piye? Ndablek. Ndablek. Wah aku ya panggah dadi banci. Saedan. Disyukuri. Ya lagune apa? Ya. Apa niki? Gubuk Asmara. Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Heeh. Wah. Nggih niki gubuk sak gureme Bapak Ibu. Ya. Ya gubuk sak aku kan open to, Bang. Iya, open apa? Open panganan lho, open BO lho. PO. Dudu BO to. Tuh. Ya BO ne karo awakmu lah. Kere. Semangka gendel. Iya ta, digarap gubuk asmara. Jalan. Terus Jaranan. Jaranan. digarap borso. Oke. Borso versi C. Ya. Borso, ya. Ngeloprek kepike anu. Kepike teles. Soto, sate, soto, sate, soto.
Dijak solah ra nyawang. Wes kono-kono. Kebakaran kebat cerita tengah waktu tiga cerita Turangga tanpa busana. Solah biyen tak kelaren jaga kebatu riset warna aku garapan jaranan kebakaran kebak cerita tengah waktu Rino Allahumma sholli ala Muhammad. Dorong urang kok. Iki jaranan kok masalah Muhammad. ya sekalian karo pengajian lho, Mbak. Iki mau jane salah-salah tanggapan Mbak Dik. Lah nggih. Salah. Jope pengajian. Pengajian. Pengajian kon ngalih. Nek pengajiane diusir lho niki. Enggak bingung kok jam andi, lanang apa wedok. Lah ya. Ya aku ning tengah-tengahe apa kae?
Marahan ini kan jenisnya kan anu to manusia cewek to niki. Iki ana saka papar sing rawuh. Nggih, sinten Pak Pak Darminto. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Oh, Pak Darminto. Nuwun. Nggih, Nggih, Pak Darminto saking papar. Wih, Niku matur biasane nuwun. nggih mirsani campur sari teng. Oh, iya, tak. Susul lho Pak Dar niku. Heeh, Pak. Mbok suwi ra WA ya ora transfer piye. Ya alhamdulillah ya dalange modern yo, Mbang. Domongi yo. Saiki liwate ora liwat kertas, Gak Wis gak HP. sae. liwat HP. HP wong canggih kok kaya datane entek. Bang, iki piye iki? Tanggalnya. Aku ki jane ora patek ngerti lho Mbak karo HP. Lho mboten. Nyuwun sewu jenengan njaluk Bambang. Njaluk paketan Bambang. Sebagai ponakane sebagai putune kok ya Iya. panggah to. Ya Iya, Bang. Allah, Bang. Sik Bang, tak urus iki. Aku kok pernah njaluk paketan. Wih, dikulmu ngono piye iki? Lho, lan sing nika paketan udah ta? Alah, paketan opo? Lah nika napa ta ya? Malah awakmu sing malah njaluk paketan. Oh, dengengesan. Iki mah kondi. Capetan apa? Catatan cawetan kuwi. Kose dibalen sing dikenal. Catetan. Catetan. Jenengan kok ngongkon aku. Kok ngongkon aku sing genah, wong aku iki wong ra genah. Damong ini ki manusia cewek gini ki Oh, cewek iya. cowok. Jadi Iya. Saya iya lah. Ya iya. Ya iya. Remuk tenan kowe Bang. piye rasane? Rasane piye Bang? Mie pakno piye? Rasane powerih. Ora kok kena dagingnya dodo ora kena brosmu iki lho. Weh, mantep kok kuret. Ya Allah, Bang, tenan to, Bang. Ya iki ya Allah getien to, Bang. Sepurane ya, Bang. Ya Allah, Bang. Api-api nyonyot kok. Ora Bendang mari. Bendang mari. mari apa malah nemen kalih. Malah pisane kok. Ora, hus. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Oh, itu jahitan. Lah wong niku buat anu pas bruwase semancep-macel gitu. Lakuane. Ngono kate diusek-usek ngene. Mau dodo isi gombal kok. Lah iya. Pas kaki kok. Saking senenge Bang. Seneng ya seneng bros sik perwira jam-jam. Jane isine apa? Empuke ora lho temen. Oh matoh to. Yo ngene Pak Trimane gelem. Ya susuh manuk. Kok ya mentolone Bambang delok. Isine jampel nggih kompor ngono lho. Telo wekoh. Ngene-ngene ya bekase kabul iki. Jahitan. Lah kok tak graya lho semute mubal lho, Pak. Iya toh. Ampun. Yo Bang, dingake Mbak Rere Bang. Mbak Rere kene Mbak Rere tintani. Ah, Perih. Ya. Yo Rere. ya sepot Mas. Mas, Mas, yo. Yo. Iki sepatu Wilujeng dalu Mbak Rere. Nggih, sugeng dalu Mbak Limpo Mbak Cange. Pun iki gilirane panjenengan. Nggih. Gilirane teng napa niki? Nggih. Gilir. Nggih. Maksudnya digilir ki waya sampean nyanyi. Wayahe sampean. Sampean nyanyi sing mbok aturke apa? Mbok Nggih. menawa pamirsa pandemen ringgih. Iya, dicasake panjenengane Apa? Pak Darminto. Pak Darminto ngersake. Saka papan. Nggih. Heeh. Ngersake napa, Mbak De? Ingkang Hah? ngungun tasik kebak sangat lho, Pak. Lho, piyantun kene iki Nggih. seniman
Ceniwati do enek ning kene. Budaya. Papal. Makane wargane iki ya budaya kabeh. Nggih. Iya. Nika Pak Tulkiem nggih sampun rawuh. Iya, Pak Tulkiem nggih rawuh. Beserta rombongannya. Tenang. Iya. Sampai wingi Ya, sugeng messenger dalu lah. Pak Tulkiem. Iya, kuwi pancen kuwi Big penggemar Boss wayang kulit tok. Surya Buana. Ya, Be, Mas ya Kabul. ning aku ora tau dijak. Yo kowe curhat to, Re? Hah? Kowe pengen melu Surya Buana to? Hah? Curhat to sik apa? Yo sitok no yo gak tau. Meneng ta, Mas? Iki malam kene iki malam tahun baru. Ngono. Sampeyan gelem ora? Iki tanggapan campur sari Surya Buana ning gone Aceh. Iya lah domen lho. Menghibur. Mbak Rere. Dalam. Nggih niki wonten anu niki layang kangen. Nggih. Layang kangen Mbak Apa? Rere. Layang Nggih, kangen. layang kangen. Yuh. Ah. Ingkang Mbak Rere. Dalam. Dalu menika sowan wonten Pakno. Nggih. Iki kok royokan lho. Daleme Pakno ya ta. Nggih. Iki apa sing arep mbok aturke lagune? Lah niku wau panunggutane napa? Layang Gaden. Layang kangen kok layang gadek. Dek kulino gadeng. Kalem. Dek nggak boleh marah-marah, Dek ya. Aku kene kuwi seperempat karo kowe iki bisa tok. Nyontek Dek, ki lah nggih. Pangapunten nggih kula Ora apa-apa. nyontek. Oh iya ora apa-apa. Nggih. Rama itu ngalor ngidul ngumbah moto. Apa kuwi? Layang kangen kan ngoten niku Oh, repe. kaitan. Lho, repe lek kono ya. Rama itu ngalor ngidul ngumbah moto. Kok panggah ngumbah ngomong. Nyangking. Oh, do ngono. Duh, cakepane do ngono. Piye ta? Ini Pak Narto kuwi. Ngawur iki bener to sapa? Pak Narto Lekting. Ora golekting Narto. Narto nyekel wedang lho ya. Ya Mbak Rere. Nggih. Layang kangen dak dadoso. Neno nene. Ya. Neno nene neno. Neno nene neno. Apike tutuke sampean aja e. Ya. Wong lagu suwi ya. Bareng-bareng campur. Iya. Layang kangen sampun katur. Nggih, matur nuwun Mbak Rere. Matur suwun. Ya Bang, sing ditunggu-tunggu. Nggih. Iki Niki Mbak nggih. Nulik mungah-mungah. Mbak Nulik nggih niki bintange TikTok. Iki bintange TikTok. Bintang TikTok si lek angger ning TikTok mek lambene tok Ya. sama tukang. Ah. Yo. Ya Kita ta. panggilkan Angkes. 12 Mei. Nulik sablak mengaku. Nulik. Sablah mongah-mongah. Wah iki. Ya. Nyapa kok iso nyasar ku lho. Ngene iki nek urakan. Nyeluk sinden nek lagune koyo ngono ki urakan. Oh, sik Mas, aja mbok jarak kowe iki yo ngono. Lagu iso dombrek. Ya, ya, balik ngene. Ngono kuwi gak sopan. Ya. Iki wayangan. Sik tak genane sik tak. Wayangan lagune Sabar koyo iya ya. diskor sama koyo Sabar. Kuwi sinden halus kok. Nah nggih sik. Kok Solo nyun sewu Mas nggih. Nyepot dombrek. Sabar. Nyun sewu Mas nggih, Mbak Nulik. Saresa. Ini Mbak Nulik niki saking umroh dadi sing halus. Iki baru umroh ning Gumbul ngono. Omong Bang, aku umroh 7 tahun. Umroh 7 Oh, tahun. Kowe iki umroh apa mbabu 7 tahun ya. Ben pinter. Umroh gagahe sesasi. Omah aku 7 tahun ben pahalaku. Kuwi jenenge mbabu nek tak omongane sik. Nyuwun sewu nggih, Mas. Aja gak usah. Kowe gak ngersakne Dik Sis. Dik Sis kayak selak pengen ndang perang lho. Ha ta Dik? Ngene. Kowe melo-melo dik iki lho. Kok yo melu ding ngene. Nganu nggih, supote Islam nggih.
Islam sik taman balik rono. Ngapunten nggih, bar umroh ke Gumbul niki. Duduk. Niki lek mboten kula tambani linggo. Ya kalau perlu iki tak aturke, Mbang. Kuwi ndodok linggo kono lho. Ki sok kowe dalang nek wis mlaku sindene iki mesti iki. Ngono ye. Kula dalang sindene iki. Oh, dalang ki mesti ndek gendekan ngono ta. Ya pasti. Pasti. Oh, berarti awakmu ya. Kok awakmu yo kowe. Wong edan. Lah, Dek. Wis duduk. Wis tak ature dhewe. Aja kaya nek pupune putih. Anu to, pupu ireng dadak dibelak-belakne ngopo jane. Nggih. Wong edan. Kok gawe kapanak lho, Pak. Wong edan. Apa mereka aku panuwun mau Ngawur. Nggih betul. Ngapunten nggih, niki ngapunten Bapak Ibu nggih. Ki alus, Mbak. Bibar umroh. Heeh, wong alus. Umroh dadi alus wis gak usah ditabuhi Mas. Tak kowe sing nabuhi ya nggih. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, para alim, para ulama, kiai sesepuh bini sepuh. Sakmenika badhe ngaturaken pesinden ingkang kondang kaunang-unang menika nembe kemawon kundur umroh. Pramila monggo kula timbalane engkes nulis sablah mongah-mongah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Monggo Mbak Yu. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya apa saya? Udah lo Bang, udah lo. Aku jek rasa-rasen perlu. Jek perlu. Aku seneng nek ndongakne kancane. Apa direken iki wis Diceluk EO. Event organizer. Oh, organisir. Heh? Oh, tak omong. Oh. Njeluk bos saya. Ayo. wong edan. Itu tunggalane Wulan Mang. Cuma kono kawate pemean. Oh, Mbak. Ngawur kawat ter. Monggo Pak Bos dari Sanjaya. Sanjaya Musika iki mesti. Oh, ada Pak Sanjaya. Monggo pundi Pak Sanjaya? Monggo Pak Sanjaya, monggo tindak wonten mriki. Ora nek lho. Ngawur. Pak Sanja, kan nganggo Jawa. Sabro monggo. Mangga. Monggo Pak Sanjaya. Monggo mriki kula antosi. Sanjaya monggo tindak mriki. Campur sari. Sanjaya. Pak, hitungnya mungkin telu lagi Pak. Ramugane ganggu sih. Pak, Iki jalan santai apa piye? ora retak buang. Monggo Pak Sanjaya. Monggo mriki kula antosi. Pak Sanjaya monggo tindak mriki. Teterangan campur sari. Anu Mbak, Diganti. sepurone. Nyapa? Emang ibu bojone Pak Sanjaya ngebel aku. Loh. Cek tahlilan wong. Oh. Gak usah diceluk. Monggo Pak No. Monggo mriki kula antosi. Monggo Pak No. Monggo tindak mriki. Campur sari. Cek. Pak No apa lali panggunge wayang kok malah ning jero iki. Dalem? Luwe. Waduh, cek luwe. Oh, anu korah-korah. Hus, digawe ora-ora. Wis sembarang lagune apa ora enek pamundutan? Kenapa? Ya engko mbak menawa Pak No anu. Gak enek pamundutan. Yes, bebas Ya, apa aku. bebas. Los ya, bebas. Ibunya, bapaknya, semuanya penonton ada di sini. Mugi-mugi manut kali lagu kula. Sugeng midhangetaken lagune anu Mas. Apa? Oke. Lho, nek sing nyuwun Roro Benguk lho. Apa? Roro Jonggrang. Lah niki sanes Roro Jonggrang, Mbak Benguk. Nyapo? Nah, rupane kaya ngono. Anu, Dek Ses mau duet sama saya. Des. Duet mau duet. Kok Kok iso Dik Mbade. Domongi gak percaya nek nyawang pamlete. Kayak cik bocah. aku iki malah ora percaya karo aku dhewe.
Wes sing ndi nek Roro Jonggrang. Iki sik manut Mas Reza. Woi. Sri Tanjung. Oke, ya. Nyuwun Sri Tanjung mesti. Engko gara-gara Sri Tanjung Roro Jonggrang karo Andi lumutan Mas. Wae bangsa ketoprakan ya ta, oke? Ya. Ya. Putra. Anu bos, bebas saya bener cek enek. Cek. Oh iya ya wis nek ngono tok. Wonge ulang tahun bengi iki tak rayake Oh iya. bos. Ki lah tak tanggapne wayang ki lah. Sapa? Kabul. Lah kowe mbek mangane bingung kok nanggapne wayang. Lah iya, menunut iki Iya. lho. Kabul ulang tahun guys, dongakne ya ben rabine rada naik daun nih. Naik daun nih godane gede. Hati lho aku wis kena. Aku wis ping 4 rabi wis ora wani wis. Ngono bangga-bangga kowe rabi papa. Ayo. Yuk. Padamu. Ayo. Yo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya spesial kagem warga Swaluh semuanya. Kalian Pak No Buno gitu. Pak so? Pak No karo Buno. Oh, Pak No kali Buno. Oh, nggih kalih sing dikitan, kalih spesial kagem Dik Sis. Dik Sis ampun. Oje Mbak Yuli. Lah nek sing nyuwun Roro Jonggrang merah, Mbok. Lah Roro Jonggrang iki piye? Kowe iki mbok sing sportif. Ora tanggung jawab iki. Tapi aku nyanyi iki, aku yo njaluk penjalukan Bapak nyuwun, aku yo nyuwun. Nyuwun apa? Aku nyuwun kabel duet karo aku. Kaya Awong ya ulang tahun. Iki tak tanggapno wayang kudune kowe matur suwun to bul. Apa? Kok panggah kowe nanggapne wayang? Nunut basis. Kene ayo kabul. Ha kene wae. ya dikabul. Ayo to ngurmati padha karo. Apa? Wis ra ditutup tawon rene sayang. Kowe iki ana wong ditutup tawon kudune prihatin ora kok malah. Lah rupane kaya maling digebuk. Lho jenenge bengep. Ah, sampean pilih nyanyi apa ngendang, Dik? Nah wis. Ayo pilih Dik. Apa boleh tak saju iki ngene? Kanca seniman ora oleh. Ora oleh ngono kuwi. Sombong ngono. Sombong. Ya Mas Kabul. Sini. Sombong. Kowe njaluk bayaran piro omong? Ngomong. Ngomong kene. Mbok dhek ngendang, Dek. Oh ngendang ya. Ono lho, Bos. Ngomong samu ngode ngene nyapa? Nyapa ngendang-ngendang. Cewek. Wis, cewek. Wong edan. Iya, Risa Kabul. Ki tak butuhne Dek ulang tahun. Ya, rupane tuwek ulang. Hus. Padahal ya kayak kacang use lho. Larise ora elok. Kene. Minusnya mek rawani rabine. Hus, wis pindho pisan. Kowe iki wis pindho kuwi. Ah, pindho anak buahe P4 biasa. Wis. Wis pindho. Iki kendang Arya lho, kulino gak, aku gak kulino anu tangane. Tapi ketoke kulino. Kulino. Terkenal. Sikile kayak sepatu pantopel. Bentuk. Oke, dawuh Pak, oke dawuh. Wah, nggih spot Pak, repot mawon. Repot mawon. Jenengan nyumbange pun anu malah dhuwit. Ndak, iya. Kan lho malah. Paron, Mbak. Paron yo ning kono lho ring asem kono paron. Kowe golek paron to? Paron ning asem kene swalo. Wijek ngidul ngono. Idum mung loro. Apane? Yo ora kena to lek 100 didum mung Yo loro. iso 50 titik. Ki nek pone sak grup 2.500. Caitan. Ning ana sapa bendarane iki? Nggih. Ngene-ngene. Ya. Apa gak krungu apa? Bilang yang bagus. Anu nyuwun tulung nggih yoga-yoga jenengan aku. Nggih. Ngono ngomong wong bisu iki. Ngomong Pak, monggo ditabuh pucluk. Ngomongnya kok Iki lho. njaluk tulung aku. Ngomong dhewe ra cangkem kowe. Pak.
Monggo ditabung ngono lho. Kaya kok. Ayo, Istri ayo, mau Bul. gedang Lagune apa? Raja Grang. Ora juga. Ya. Ya wis. Ora dadi ngopo. Ya. Monggo bapak-bapak. Wah, iki lho. Sing ulang tahun kok mau proyek apa ngono. Nyuwun tulung tabuh nggih, Pak. Iki ulang tahunnya kabel ya. Nggih. Oh ya. Pas Natalan dadi dirayani sak gereja. Iya. Dirayani pira-pira gereja. Haleluya. Sesuk. Oh, sesuk ya. Ayo cepet. Ya. Ayo, Mbak Nuli. Selak pengen Ya. Raja Grang. Yo. Den. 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 Ya. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Terima kasih, Bapak. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bandeng kowe aja kumalungku. Perang iki kanggo kuturung rampung. Kelopati Kang Mas Prabu Kumala kang seda labui Wonosegara. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Prabu Pangging Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku terbebon Bebono apa? bayi Tadi. tadi senenge kudu dadi Jonggrang pamundhut. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita kowe aja kanggo kuturung rampung. Kang Mas Prabu Kumala kamu tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pangging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manusa. Bandung aku terbebon
Kendangan. Ya mbok rupane elek, sing penting kendangane lek Wah, apik. kok iso. Ngawur bocah bagusnya tanpa upama ngerti lho to. Lho. Apa ki mau? Apa? Anu Srikandine adus. Serikan. Sapa nek kono mumpung ketemu kuwi. Nuwun Mas Kabul, wis mandhap, mantuk ulang tahun napa ya. Wis tuwek ulang tahun. Padalang sampun nggih. Oh, nggih. Selak pengen perang. Wis Bang, damel macung jinubah. Nggih, Ya, kersa, kok Pak. disambung gara-gara. Nggih, matur nuwun.